syarat wali. Wong mergo di antara syarat wali iku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur. Padahal ini profesor doktor ahli hukum, anak wong anak gue trimo insinyur. Kang butuh kiai ngaji be wong sing ora anak kiai. Ora anak kiai alim butuh kiai alim yo ben urusanane pangeran. Aja terus kowe ku mau luhur. Nyatane anak kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai. Kowe iku kersane pangeran malah buke alat ku mau luhur. Malah nek kiai ra nasab tumbang yo ngono iku. Jadi kiai jebutane kecangkem. Ora kira blesno pangeran. Jadi pangeran itu kepengen contoh orang anak kiai sededi. Ya, lah keluarga kiai wis tawadhu den anak kiai kon ngaji dene wis apik. Malah dekne ku mau luhur. Ya aku anak kiai di murid anak kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok-goblok. Yo rasa ngono wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rasul suke. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Elek iku ya Allah kuwasa, padha wae. Sekseni wae ora tak kecangkeman. Wa ya tanazzalul amru bena guna di ta'lamu kabeh urusan diwolak-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in. Kulo tafsir alim di murid ra jelas. Sekseni ae kekuasaane Allah. Ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas iso wae wong alim di murid ora jelas pancen Allah kuwasa ora usah piye-piye tenang wae nak kula. Kadang-kadang wong kiye iki tak kok. Dengan hebat tenan. Umume wong alim dihormati ngene. Jenengan anak gue ketek cowok mbek tenan. Lho aku lagi wae. Iku wong alim amatir ra ngene. Makomku wis ra dihormati wong cek dihormati. Kodene mah gorok harus sing gawakno. Moro didi dijarakno wong loro. Paribasane kena lalere murid ra ikhlas. Padahal aku kena lalu di baru rukin ya. Angger takon baturi turu mesti turuse. Wes mesti parah tenan. Ya tapi aku sebagai wong alim ya iku kudrahe Allah. Ngene iku kudrahe Allah. Ayo wis ini ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma. Wa ya pirsa nak donya pengin iki yo. Sale bahasa alim tapi kok muridé bulat. Ya ditulis ngene iku. Tapi bulete murid tetep apik. Bulete wong apik tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen. Nek ora nak donga Gusti, bulete kawulane jenengan teng pundi? Tak ram loyang mlayu ning rahmate pengiran. Ana wali nak donga ngene, kula seneng mbek wali sing jadab-jadab. Ya Allah, ha anana taqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masuk kula molak-malik bulet ngalor kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku kudu ning lor aku kudu ning kidul. Kok kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Yo ora wali dapat bareng donga. Insyaallah ha ana taqallabu fi rahmatika wa saati fatika. Kula seneng mbek wali-wali sing dapat uripe ku penak kula nu. Daftar wali sing niku mawon dadi. Nyaman uripe wis happy. Ora kok amen kena zaman akhir murid karo hae guru. Zaman akhir dunia wis rusak, masjid sepi, murid karo hae guru. Ya wis kedupnya nas, sing ngomongi sapa. Nabi wis dawuh nek zaman akhir cirine ngene iku skenario Tuhan rumangsamu sapa sing gawe. Wong Nabi wis dawuh nek zaman akhir pengen ngene, nek ora ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi. Omongnya skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah kok di sini kayak mak sodako Rasulullah, apa? Wah hebat Nabi jenengan Gusti. Ngabarno zaman akhir bulut kenan. Alhamdulillah.